Wilujeng siang, Mas. Nggih, kados pundi pawartosipun? Alhamdulillah sehat. Panjenengan? Nggih, pangestu panjenengan wonten riyan punika kula rada serak-serak ranggenah. Oh nggih, ning lak sehat ta, Mas? Sehat. Ya rada Sehat apa ora? ora patek. Ora patek, waras? Nek warase tetep Oh, waras. alhamdulillah. Pokoke masalah aku sadurunge rene iki aku ya ngombe pil. Pil apa? Anti rabies. Heeh. Ya wis ra apa-apa. Lah, dadi Katuraken aku wilujeng siang katur dumateng para tamu sedaya khususipun kadang besan saking Karangan. Karangan pundi? Karangan Begagah. Hah? Kak Lho. Oh, saiki Begajah to? Begajah. Oh, ganti piye to? Yo Begajah kat biyen. Oh, dhisik Begajah yo nan. Begajah. Rumah aku tulisannya Begagah ngono. Oh nggih, wilujeng lenggane ingkang sekeca saha midhangetaken campur sari ringkes pringgondani. Wilujeng rawuh bumul. Aduh pakai wah aku anggere nek sinden aku isin banget lah. Tenan. Lah ya engko paling ora ya sinden rujak jeruk. Lho, yo genuh lho. Nuwun sewu. Dumateng panjenenganipun Bapak Sutarmo kasuwun lolos buwung Sirat Mojo temanten kakung saperlu sungkeman. Inggih, nuwun pangapunten. Monggo. Niki pun lajengaken. Lajengaken. Siap. Gendeng menika sungkeman menika pun aturaken slendro. Oh nggih. Pelok. Lah menika enten piyayi budaya lho, Mas. Oh ngono. Pak Deku dhewe. Lah ndi? Pak De Hermanto. Wah tok ora ngerti, tok ora krungu. Pak De Hermanto ramu ta iki? Weh, Dek. Alah, Dek. Bekne jenengane ya rawuh. Weh, iki engko sing ngaturke apa-apa. Sopo kuwi coba? Sopo? Kae. Heeh, sopo? Kae kancaku. Kanca apa? Alah. Alah kae Kanca apa? kanca golek pasir kae. Kanca golek pasir. Lah padahal kancaku Facebook kok ya. Lah iya. Bawa Mas. Bawa. Bawa aja ngisir-ngisirke aku, sandek aku iki kudune apik aja kalah karo Pak De Hermanto kae. Ngapunten ya Dek iki tenan, Nah, suarane ngono. bosok-sok tenan iki. Gara-gara indun kuwi Dek iki. Lho kok iki gara-gara aku. Lah iya. Ora usah kok ngendika ngono to, Mas. Ora usah mergo aku wong jenengan dhewe wis kaya ngono. Lah iya. Pelok. Pelok. Pelok barang. Aku nek tak barang ora. Oh, barang. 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 Jumbuh. Pisan sing barang. Barang jumbuh kalian suasana wonten ing kalian punika sungkem Siang, pinanganten Mas. sekalian. Siang. Sungkem. Iya. Sungkem siri pinanganten wonten ing Iya. siang punika. Gendang. Aku sel tamengo wis kuwi. Dimirengke piye kathah. Dimirengke Pak Lurah barang lho iki. Wis gendang. Aku kon bawa apa ora? Ya bawa no. Gendang, Mas. Kegarane wong akrami. Bladekan golek pasir. Mbahmu kowe. Bladekan golek pasir kok ngono jarene. Lah kene kungkum meneh nggon letan kono. Ngono krakal kok ya. Lah iya. Dudu banda tuturupa. Hari gini gitu loh. Biarin. Among ati pawit tane. Percaya ora? Terusno. Luput pisan mula nek do golek bojo ki aja gur masalah ayu. Ayu remuk atine bablas. Lah kowe critakne awakmu dhewe kok nang kene to, Mas. Wonge mbok rasah curhat nang kene. Pisan kena pisan. Yen gampang luwe gampang. Ya ora bojoku ki ya ayu atine ya ayu rupane. Amin. Andane. Heeh no, bojomu lak sing kae to, Mas. Ya ijek sing dhisik kae. Sing ora iso ngomong to? Mbahmu kuwi kae Lah piye? kae iki saiki wis iso. Oh, saiki wis Saiki iso. iso. Oh iya. Heeh, dhisik kae blas ora iso ngomong. Lah iya, lah omongane piye? Amin, tak dongakne bojomu. Amin lho. Iki tenan. Angger njaluk apa ngono.
Mbahmu kuwi akireku. Oh, lha nek ngomong nek ngendikan ya sing cetha. Lah kowe ya omong nek ngono. Yen angel ke langkung. Biasa bae to Mas, aja dimelas-melaske lho, di syuting Pringgondani barang kok. Aja dimelas-melaske wis biasa lho. Aku kok ora melas. Dasare rupaku ki ya memelas ngene iki lho, kowe iki kaya ora kok ngono nganggo topeng iki copoten nih kaya ngene iki lho. Copoten iki sih. topeng ya Dun. Aja asli. Aja guyu wae. Guyu mbakmu kowe. Kaya kena guyu. Lah piye? Nangis. Copoten sih kuwi lho topengmu kuwi lho. Iku topeng. Lha apa? Lho. Kok kena topeng mbakmu. Ala sananya. Alah padune. Alah ya kesempatan ngono tukangke kendangi jan kowe iki ya tenan Allah padhek kowe rasa nyenggol ndun ya. Tak kandhake Pak Deku lho. Dek iki Dek. Pada siapa? Ada Hermantono. Alah, Tak kandhake Pak Lurah lho, Pak Lurah DPS lho. Pak Lurah ndi? Pak Lurahku. Kaya kancaku. Kanca apa? Kanca apa? Kanca BPM. Bel. Tas pira? Lali aku. Lah Pas nonggon tan kena. Tan kena tinumbas arato. Jas. Ya Dun. wes, Urung. wes, Wes. duduk. Ya. Atur nuwun. Sing ganteng. Ya. Karo melet. Kowe iki kirek. Gale sing kaya ngapa wong nyatane kelakon sebene Kowe kok ngerti aku iki kaya ngerti apa ana gila. Lho ora masalah ngerti kowe iki kaya gila ngono ora lah. Kowe iki ketoke joget lho demok-demok bokong kuwi lah ngopo ngono lho. Kuwi mau ki aku ra demok bokong. Lah aku gur nyampluk ngene lho. Mbahmu tak bales lho. Lho. Tak bales lho, Dang. Balasan. Balas? Balas. Balas? Balas. Tak kira ramani to. Bales kok ngarep. Oh, mbok aja nyenggol-nyenggol dikira aku penyanyi apapun ngono lho. Lho. Aku kan pekewuh, Mas. Kalau genagur bokong sumbalan nih kayak Mbahmu yang asli. Dun. Asli lho, Pak Lurah iki lho, Pak. Ayo bokong subalan ngono. Nganggo subale nganggo ban. Belah yakin mbok. Lah iki asli ya. Percaya mboten Pak, ning mboten subalan. Mang demok lah subalan. Asli iki, Mas. Subalan. Asli subal maksudnya. Lah iya. Ora ya iki asli tenan. Rena wengi
Kowe iki nyedak aku kok masaku kaya kok aku ki bak apa ngono. Aku ngene-ngene. Ora Dikira aku ki kaya ular apa-apa ngono. ora kok masalah bab gupak apa ngono ora, Mas. Gila aku iki. Gila terus terangnya gila aku. Nyawang rupane aku wis bunek-bunek ngono aku. Oh, alhamdulillah. Berarti aku nyedak kowe iki langsung meteng ya. Ayo munek-munek ya. Lho wonge mbok yo ngono ki, Mas. Rene, Mas. Piye? Shooting close up, Mas. Tontonan suara apa? Wajah Mas, close up, Mas. Close up. Masya Allah, kaya ngono Konrad. Tangapane ibu-ibu yang ngapur ngandek kon lulus wetenge ping 7. Aku ngerti nggon kono iki malah gila aku dhewe aku. Ora apa lah gak sadar nek kowe gilani ngono sandarmu aja nyedak-nyedak aku. Matur nuwun, dilanjut. Aku mau wis wudu lho, Mas. Lah iya. Aja nyedak-nyedak aku ndak najis iki. Batal kok ndak wuduku. Batal mbahmu aku najis dikira aku kira kowe. Ora, lha aku majare ngambil obat rabies. Dikira kene iki kirek. Tak ndake bae lho. Mbah niku Mbah mang jewer kupinge, Mbah. Jewer dikira bocah. Lanjut. Apa? Lah,